Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dulur pemirsa Tembalang TV, alhamdulillah selamat menjalankan ibadah puasa 1446 Hijriah. Semoga-moga paringi sehat, segar kewarasan, iso nglakoni ibadah poso dan meraih derajat takwa. Sehat kaya dene beliau yang ada di samping saya ini loh. Usia sudah tidak dibilang muda tapi ijek roso-roso. Pak De, sampean asline jenenge apa, Pak De? Suparman. Suparman. Tapi nduk PLN celukane. Nduk PLN. Baman. Nduk PLN celukane Baman. Baman. Aslinya namanya Suparman, tapi sehari-hari bekerja di PLN. Pegawai PLN apa? Enggak. Bukan pegawai PLN Enggak, ya? Enggak. Ikut PT? Enggak. Oh, tidak ya? Kon bantu nang gone PLN itu sing ono kaya penggawean sing ono langsung aku di. Oh, berarti memang jasanya beliau Pak De Parman iki, Mbak Man iki dibutuhkan di PLN. Ono gangguan? Ya. Ganti meter. Oh, ganti meter khususnya nggih. Ganti meter. Tapi anu ya, Mbak Man, sama niki kok sih wakas semangat kerja itu rahasianya apa, Mbak Man? Rahasiane mangane wareg. Wes gak ono rahasia apa-apa, Mas. Rahasianya mangane wareg. Wes Ya. itu paling penting. Paling penting ya. Paling penting. Kate gak mangan, awake dhewe sing Loh, tapi wong punya selera makan niku kan nalikane wong atine los, bebas, bunga, bahagia. Berarti ati sampean niku selalu tentrem ayem. bebas. Bebas Jadi ya? rahasia. Kate apa nggone wong mburi wis gak duwe pikiran ngene-ngene. Aku ibu bebas, mati mangan pengen mangan opo wis ketemu. Mangan apa bebas ya? Wis gak Tetep ate. paringi sehat. Heeh. Mergo kok Oh. tambah di kono karo wong mburi. Berarti Gak- nafsu makannya ono iku didukung karena faktor atine ayam Ayem. tentrem. Bener. Ati ayam tentrem itu tegasnya ati sing bersih. Ora tahu. Kan duwe ngene-ngene ya. Jelas. Belas ya. Wah kon ngene bang ini wis ora mikir. Pemeneh ngeroso atine mangkel karo wong gak tahu ya. Alah, gak ada ya apa. Makane sampean iku awet Endi, sowan awet Padahal umurku awet semangat. 53 kelahiran. kelahiran 53 tumbakane sakniki. Pinten Ya, tahun? Sekitar 70 pira. Loh. 72. Tuh. Tapi momo Mbak Man ambek aku didu ya. Cara nyambung gawe ini masalah tenaga cek rekoso Mbak Man. Lho aku bepenekan cagak iki. Penekan cagak listrik ya oke ya. Iki kowe menek cagak jelas iki. Loh ngono Iki itu lho. ngarep iku. Ngene. Dilani, Jadi nurut rahasiane memang teko ati ya. Gak duwe ati grundel. Wes Gak duwe ati dengki. Ya. Gak duwe ati meneng-meneng gak seneng karo wong. Aku Ya gak duwe seneng. musuh. Aku gak seneng langsung tak petuki wonge tak lokno. Kon geti ngambil aku gak apa-apa gak. Gak apa-apa. Tapi cara sing sama ngomongi gak mangkel ati. Gak. Masalah sampean ku kan Mergo apa? jiwane umpama ngomongi wong gak krana nafsu mangkel. Iya. Ngomong apa nengi ya? Iya, dadi Yo ambek guyon. durunge iku tak wis dasaran ngene-ngene. Nah. Terus baru tak kutani. Jadi wong tak kandhani jelas gak duwe pikiran Mangkel gak ya? Anjene gak ono. Bebas. Bebas. Nah, iku didasari teko ati sampean Ya, iya. dhisik. Mbak Man ya. Iya. Dadi sampean iku kumpul wong ambek enom, oke. Kowe ambek aku ngene iki aku suruh anak sampean ae. Iya. Ambek wong tua ya oke lho. Dadi los mangane DKI awet sehat. Dadi sehari-hari dulur Mbak Man iki ya nyambut gawe ini jasanya dibutuhkan oleh PLN. Ya menek tiang PLN ganti meter gak tahu perai. Gak tahu. Nari awake. Karek konoan. Nari awake. Nari awake to. Karek nari awake. Tapi aku sementara iki tak lereni dhisik. Sementara. Nah, Tapi mengko kan pun aku kono wis garapen ko PDTL. oh ngene lho dulur Mbak Man iki lho iso ngasih lapangan kerja nanggone dulur-dulure ya. Ya wong Bahkan liya kanca-kanca wong iya. liya barang. Gak duwe gak ono penggawean, aku golekno. Lho, ngono lho. Instalasi, Heeh. opo pe kena wis garapen wong loro. Ngono ya, Maman. Aku Ngono, gak dulur. perkara gak tahu aku njaluk buruan oleh persenan Persenan gak gak ya? mau aku. Wis pokoke iku rezeki Cak, arek. Weno. Ya iku sing gare awet sehat e. Jadi pikir aku tuh bebas. Wis Tapi gak- aku ya gak tau urus sampean muring-muring kok. Alah, murid-murid ngene apa? Awake dhewe Ya iku ya Maman sing gare awet sehat iku ya. Iya.
Makanya pemirsa Tembelang TV, iki channelku Mbak Man, Tembelang TV. Sama ndelok do TikTok, YouTube Tembelang TV metu, Cak Eko Tralala. Makanya ini tukar pengalaman nah. Jadi saya ngapik engko cek digawe karo pemirsa Tembelang TV. Syaratnya wong iku sehat, mangane arep siji atine iku los. Gak duwe loro ati, gak duwe ngene-ngene, akhir dikek sehat. Usia 70 pira kemeng? Loro. Iki ruso bahkan iso memberikan manfaat kanggo marang liyan, iso ngkei penggawean nawane wong liya. Ini ki wingi ku tambahan dibel karo ngono. Aku cendok ngimbang aku ngono. Wis menisuk ae ya wis menisuk. Dados si arek sampean niku wilayah Ploso, yo Tembelang, Ngimbang, Sembarang nggih. Nganti Bluluk, Sambeng Lamongan, Bluluk Lamongan. Waduh. Nganjuk Jati Kalen, Banyuwanget iku. Anjo kono ya. Kono iki perbatasan omah sampean. Lah nggih mriko sampean. Terus lagi. Lagi berbagi pengalaman ngono Mbak Man. Dadi sampean tak delok iku siji selama aku cilik sampai gede, aku umur 47. Ya. 48 iki lho. Yo delok sampean ku orangnya selalu fresh, ceria. Nyambut gaya akas, gak males-malesan, ya ora tau tumong paribasane ya purane ya. Berseberangan geger rame karo wong. Gak tahu. Tergolong wong sing sabar. Jadi aku bahkan ngomong ini pokok gak aku mau keplak. Cici mau ikut tok keplak. Ojo nganti ngeplak. Kayak masalah omong bah mbok nang ngene gak apa-apa aku gak dihadapi sarana sabar. Gak tahu. Makanya sehat iku man. Aku wingi kan gerakan iki. Kan umurku wis gak memenuhi wis umpama dianggap bukan usia produktif lagi lah. Terus mari ngono gak dienggo, gak apa-apa tapi weno pun aku. Oh ngono. Akhirnya apa? Ya tak kon garap pun aku. Ngono-ngono digarap pun aku. Aku tak ngelek njobo. Oh ngono. Gelek pasangan. Oh, gelek pasangan. Gelek gangguan PE wong gak iso telepon nang call center. Pokok ganti apa kudu kayak ganti catering gitu. Jadi ngene dulur, nek listrik sampean nduk omah, ya ono gangguan utawa pasang baru. Wis ta, insyaallah sampean ngubungi Mbak Man Sentul Blok 8. Insyaallah lancar. Wis dikerjakno sarana cepet. Karena Mbak Man itu pengalaman untuk dunia kelistrikan. Mulai mlebu nih call center. Call center sing ono iku kan tahun 80 piro. Suwi. Berarti sama nduk dunia kelistrikan itu pun suwi nggih. Tahun 80-an ya? Ya sak menuan. Oh, Mas. Kawitan iki penyambungan aku. Penyambungan melok nggone iku nggone ndi? Gini bedo enggak bedo itu keri melo samben gini Rifki CV Rifki ku CV Rifki aku nggawa kuwi tosa dikon nggo tosa ngawasi arek nyambung koordinator istilahnya wis meteran iki tak jupuk nduk ngono tak rebokno tosa tak dum arek-arek kabel njupuk nang nggonku kawitan niku maring nu wis kuno wis entek kontrake dijupuk Gatot. Gatot Meno, Jati Meno. Mari Gatot. Wis Gatot iku pirang-pirang tahun, Rifki yo pirang-pirang tahun. Wis mari Gatot. Mari Gatot aku di preni karo gak oleh karo manajer. Terus dikongkon manajer iku, "Mbak Prei gak melok nyambung." Sampai nopeni nduk nggone penggawean PLN kok apa sing dibutuhno wong-wong ya sampean kanda ganti meter rono iki sampean iya kawitan iku jadi lere teknik manajer teknik ngene konaan teng ngumpul wong papat ngene iki bayarane yo engko ganti meter oleh piro ya iku jadi gak ono tapi gak tani PLN Jadi ku mang dulur pengalaman berbagi pengalaman. Jadi
pertemuan kita yang paling penting saat ini adalah mengambil hikmah dari apa yang dikerjakan oleh Mbak Man, yaitu semangat kerja. Nah, semangat kerja itu didorong karena fisiknya kuat. Lah, fisik yang kuat tumbuh dari hati yang netral, hati yang los. Gak ngenang ini ya. Oke, dulu terima kasih Mbak Man, matur suwun rawuh nggih. Lanjutkan nyambung gawe niki nggih. Oh, ono gangguan iki ya. Kadang nikah belum. Oh, ngene Pak Edi ya. Oke, matur suwun Mbak Man ya. Berbagi pengalaman wis. Semoga bermanfaat. Aku di bel karo sapa? Ponakane sing nduk satpam. Oh, Mas Fakru Rozi Joko. Oke, terima kasih dulur. Demikian perjumpaan kita, ikuti saya terus di Tembelang TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.